Wilujeng enjing siang sonten ugi dalu bala edisine iki bahas panenan. Iki jane video suwe iki jam ngarit pari wis awal bulan wingi jane iki sasi wingi. Cuman iki lagi iso upload. Lah iki ngarit pari sak keluarga bala. Regane iki panenan wingi ora oleh tenaga dadi kudu digliyaki dhewe mulane ya sasi dek punjul ning alas. Dah lali ranggo HP serang konten ragerah bola. Pripun bola ngene sampean do rampungan apa urung panenane bola. Iki ya gur sak keluarga bojoku, ibuku, bapakku, ayo karo kakangku Mas Sandi. Segur gentenan bola iki bola. Ayo muga-muga bola-bola sedaya tansah pinaringan sehat rayu wilujeng. Semangat anggene poso mugi-mugi tutuk nganti riyaya. Hehehe.